Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu singkal bersama Idam dan Pak Nur Brengok. Halo. Ayo, Pak Nur, gak disapa iki penggemar sampean. Oh iya, penggemar tak sapa nek. Bolo-bolo sing tukang brojol, salam kenal semua. Nah, dari dusun Dusun Proto, Sopi Turang, Blogur, Dengkol. Bekol, Mbah Saleh, Tuwa-tuwane Mbah Saleh, salam kenal. Dari Pak Nur Brengos, Manisari. Di lereng Arjuno. Nah, tetap setia di jalur satu singkal yang berujul di tanah kering. Brojol, Pak. Nah, itu bocilnya itu ngikuti terus itu. Calon penerus itu. Wis brojol sapi Dan. nanti ditinggalno. Dadah. Hei. Lah, pecutmu gak mbok gawa, Mang Le. Wah, iku wae bapak ya. Nah, biasanya dia bawa cambuk sendiri. Gak digawe, Pak, mbuh. Heeh. Wah, iki kalau Petani. jonone ame tuwek-tuwek gak dipeki ya. Ora ya, Pak. Peki pucuke tok le. Iya. Nah, ini pinggiran itu emang agak sulit. Duh, iki kare ngetengno, Pak. Heeh. Awas le. Dijake. Dek burine, dek burine. Nah, ngono. Ojo dek ngarepe singkal. Nah, ini ada pisang yang solo atau matang. Nah, ini pisang enak ini, pisang apa dulu? Kalau saya bilang itu pisang liar ini dulu. Banyak di kali-kali ini. Dan nempel nang Pak Dini. Waduh, iki ngetengno, Pak, iki aku mbongkar kebuka iki. Heeh. Nah, ini waktu itu bongkar, Pak Nur ya. Bongkar yo. Heeh. Masih banyak dongkelan yo. Yo dongkelan tok isa bener kok. Nah, ini hasil karyanya Pak Nur waktu itu. Yang dongkel-dongkel itulah ini. Dongkelan tebunya ini. Lah, tinggali ngomalang-ali, Pak, yen oleh 2 hektar e. Iya? Yo mari bongkar iku. Oh. Wis ngale. Kowe yo ngali oleh syarat-syarat wis. Iki ngetengno iki baleni. Heeh. Sak gulute ya, Pak Nur, iki engko? Sak gulute le, Pak, le. Oh. Iki mari iki yo ngene, Pak, ngalor maneh iki nyisip maneh. Nyisip maneh lah iki ya. Iya. Ah, pojokan iki, Pak Nur, ya. Heh? Pojokan iki. Iya. Mojoki. Lah, wong iri grik iki wong sepituran sing Eh? wong sepituran sing garap, Sing ndi? sing garap wong Oh, sepituran. iki? Iya, Oh. brojolane iso balik-balik. Heeh. Bakal tanduri apa lombok ah? Tandur lombok, Pak, jare. Heeh. Nah, ini ada pohon nangka, juga ada petai, juga ada apukat. Tandek to, Mas, saiki. Hah? Bututane tandekno saiki lho. Ya ta? Iya ta lho. Lah apa? Tak dadane ambek pape lah winane kan ini duduk. Oh, kenyengkrakna. Iya, saiki ndek ya. Penak ya. Kan Oh iya, ini baru dipendekkan ini. Buntutannya Pak Nur. Waduh, ngepir-ngepir ya. Ngepir iki lho. Wadah lo wis ilang atose yo. Betul, winane gak tegas iki, Pak. Kalau rotong lemah waras. Heeh. Timbang weh. Gua pukat iki pangan. Iya i. Suwe Pak nyisip ngene iki bal-balan Pak lah iki penak. Iya roto ri. Iya. Koyo ngene iku lho roto nggih wano. Tapi ya jarang kan nemu tegal datar ngene di pegunungan. Iki 3200 Pak iki ombone. Ombone yo. Iya. Oh. Meh setengah hektar ya. Ya kurang ya. Lah ya meh. Kurangi 2000. Iya. Penak lek sing alur ku. Oh. Nah, nyaut, nyaut. Sapi man pucan tok petuk. Lah ya peduk kalau jono ya kaya pista deh. Oh. Di sini belum hujan sama sekali. Urung ya? Belum hujan ya Pak Nur ya? Udan pisan. Oh. Hujan sekali aja. Udan pisan Pak winginane. Tapi yo pokoke jemek ngono tok. Iya. Loro iki. Wuh, godhong pring ya doyan are. Oh ya Mak, dompring. Daun bambu dia makan dia. Doyan ae sembarang iki. Nah, itu puncaknya Arjuna. Terlihat sangat indah karena cerah. Oh iya Pak, ketok. Heeh. Oh. Oh, jadi kepuk lho iki. Kalau sing duwe rupane Bose ya. Bose wong sing piturang iki kok. Heeh. Waduh penak Pak oh. Eh? Penak iso ambles. Duh ya penak ta saiki wong barang wis. Lah wong wis riji kate gak penak ya apa Pak? Waduh, tapi wong sing nandangi wong telu iki. Ngrijiki ya? Iya iki jadi anu iki Pak. Dan tutuki lho wis. Oh, dongkelane sing nemplek-nemplek ku diduduki ya. Tutuki lek ndek pape kok di traktor yo. Oh, ndek pape kok? Traktoran yo. Oh, mbongkare. Iya. Heeh. Traktor pakis. Yo teko pakis. Yo traktore. Iya. Wah, banter iki. Iya, iya. Pak. Lu sebelah iki tunggale ta Pak Nur? Ndi? Dudu Pak. Heeh. Ono ndukur kono tebu. Oh. Oh. Nah ini bosnya ini. Bose yo teko sepiturang yo. Bose teko Sobe Turang iki. Hah? Di video. Nah. Nembe dugi ya, Pak. Nah, ini bosnya ini. Yang garap lahan, yang punya lahan. Pripun, Pak? Ya, Sampai turah pundi jenengan? Sampeyan mending pos. Hah? Pos. Oh, nggih. Oh, orang mboten sampai pos lho. Celake Pak Suliono. Oh. Suliono ledo iki lah. Nggih. Oke, nek jurang. Oh, nggih. Oh, dek mriku. Nah, ini sudah nenggel. Ya, aku jare kok iki. Kula mantun subuhan wau ta pun budal. Nah, ini mau muter tak jake ngobrol bose nyilih mike. Oh. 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 Hei. Siapa ini? Ya ngene iki. Mit, Pak, kula pasangi riyin. Ya putu aja, Nur. Kali Pak sinten nih? Kali Pak Kordi, Pak aku ah, nggih, Pak Mistam, Pak Mistam. Lah, Pak Mistam jenengan pundi daleme? Sobe Curang. Rumahnya Sobe Turang. Iya, Garap di sini. Iya. Di ini kan udah zaman modern, banyak pakai mesin-mesin untuk bajak. Iya. Nah, sampean kok masih seneng pakai sapi kenapa, Pak? Ya, bisa tatas. Bisa? Tatas. Tatas itu dalam apa? Ya bisa kerep ini loh. Oh, bisa kerep. Iya. Nah, itu mempengaruhi hasil tanaman apa? Kalau ndak kerep ah. Heeh. Iya. Oh, Nah. kalau kerep gini. Kesenengane wong iku kesenengane dhewe-dhewe, Mas. Ah, Ya, nggih, ini. nggih. Oh. Kalau sampean seneng yang Ya ini. begini. Iya. Ini nanti ditanami apa, Pak Misam? Lombok cilik Oh, cabai kali kecil. jeruk Sama jeruk. sama jeruk. Oh, sama jeruk. Kalau jeruk itu berapa tahun, Pak, baru panen? 3 tahun. 3 tahun baru panen ya. Iya. Oh. Ini lahannya jenengan sendiri. Bunda, ini kan tak yang besar ini. Oh, apa? Bengkok. Lek gadan kula nek sepet kurang mriku. Oh, monggo, Pak, mriki kersane mboten ketabrak. Iya. Niki gadane cacakne adik kula niki lho. Oh, ngoten. Nggih. Oh. Mek dicengken ngrumat mulai. Oh, lah. Nanti kalau ditanami jeruk itu setelah tanam sampai berbuah itu sampai panen itu berapa tahun, Pak? 3 tahun. 3 tahun. Iya. Jadi sampean tuh seneng pakai singkal sapi itu karena tatas gitu ya. Iya. Dan itu mempengaruhi hasil tanaman. Pak, kalau sampean pakai pupuk itu pupuknya apa, Pak? Kalau pupuk pertama nanam itu pupuk apa? Iya, itu apa ijo yang 16 itu. Oh, hijau 16. Tapi nanti juga ada pupuk ini, pupuk kandang. Iya, ini itu rabuknya. Oh, itu. Iya. Di bawah terpal biru itu. Iya, itu telek itu. Oh. Itu teleknya apa, Pak? Pitik potong. Oh, dari Wonokoyo? Bukan. Dari Jomput. Jumput itu. Bunder. Bunder. Nah, itu. Ampel Dento. Iya. Oh, oke. Nah, ini tadi berangkat dari rumah jam berapa, Pak? Tasik jidak, Pak. Jidak sebetulnya. Oh, sak desa beda Iya, dusun sak aja desa. ya. Sak desa. Nah, ini Pak Mistam ini pemakai jasa singkal sapi atau brojol sapi. Iya. Di Sopet Urang di kampungnya dia juga banyak, Pak ya, yang brojol ya. Oh, banyak. Heeh. Saya kenal semua kok. Oke, matur nuwun Pak Mistam Oh, nggih. iya. Nah, demikian Terima sahabat Kanyawara. Terima kasih ya. Kali ini di lahan Pak Mistam bersama Pak Nur Brengos. Nah, Saya akhiri, Allahumma muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Ya.